Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agak jauh lagi kan tangannya. Warahmatullahi wabarakatuh. Biar nggak ngezoom di wajahmu dulu ya. Agak jauh. Ini mau ke Bojonegoro, guys, di Mbak Indah. Lah, ngapain Tan ke Bojonegoro? Mbak Indah entuk iklan, alhamdulillah. Ya. Oh alah, untuk iklan. Sama ngapain? Ah, iku apa, nyervisi mobil. Mau nyervis mobilku. Kuning. Soalnya emang udah waktunya, guys. Ini kita sama siapa aja? Ambek Mbak Jess, ambek Bapak Lupi, Mbak Repa, ambek Mbak Indah, ambek Kinara. Oh gitu. Ibu nggak ikut? Ibu enggak, ibu mau buah ning dulure Pak Silo. Iya. Intan ini kok roan ya? Pinter. Ini Mbak Lina kenapa nggak jadi ikutan? Mbak Lina itu gering. Sakit ambek iku Pak Ek sapa sing loro? Rara. Lara. Pak Rara apa Rara yo sakit. Lara ya sakit. Gak ro. Lina yo Sakit. Jadi nggak jadi ikut. Iya. Ya wes. Terus apa namanya, sebelumnya berangkat ini tadi kita ngapain Tan? Aku mang salin ning kamar mandi. Iya, Udah. Ora Tan, sing mang lo Tan. Sarapan. Sarapan. Lah, kamu nggak ikut sarapan kenapa ih? Aku mau ber maem ndok ki, Mbak, digoreng ndok mak bah. Oh gitu. Berarti nggak ikut sarapan lagi ya? Enggak. Lah, tapi ngono tek mak pah mbok rasani ya? Lah, mak angger-angger masak ndok kayak ora bliyor Mbak Indah. Sok. Lagi mau Mbak Indah sarapan yo ndok kiten. Lah yo men ndok kayak gak bliyor Mbak Indah. Sok. Loh, Mbak Jessica kamu yo pakai ndok kita. Ndok? Lah Mbak ya. Jessica ndoknya bunder, Mbak Indah ndoknya dadar. Iya. Masih tandok kok tani tan liur ora? Iya bliyor. Liur tandok. HP-ne piye? HP-nya rontok gini loh ya, jauh. Udah. Wes, ya udah pemirsa. Ya sudah ya pemirsa, tapi engko tak lanjutnya cus. Pinter. Oke, guys. Ini sudah sampai. Lah masa tiba lo malamnya tak syuting. Aman ya, Mbak? Buku sertifikat mung lo jare Intan. KTP ini mung oleh, Mbak? Saya kelasnya. Mbak keluarin mobilnya ya Mbak, gas-gasannya lendet. Ini Mbak. Jangan seperti itu bro. Keluh kesah mobil. Iya. Wes. Sedang curhat gue. Nah ini web service guys, tapi ini gak ning resmi ngene iki, dadine gak iso penak. Ngono. Terus Cara gak kayak neng Ahas. Terus gak ning resmi ning ngene iki, dadine yo wes lah. Mau dikon ganti oli. Kan ada Bu Yuni kan ya? Iya, P3. Kok gasnya lendet, rime jeru, Mbak. Terus pokoknya yo sampean cek lah, Mbak. Aku gak tahu, aku udah ijek apa-apane oline atau rusak. Iki sampean cek di kabeh ae. Soalnya mau dipakai keluar kota, Mbak. Ambek itu apa? Rem. Rem. Jeru banget. Seperti sungai. Lalu, kuwi AC-ne mbok cek ora? Asli gak dhewe, Mbak Ugi. Aku gak bisa. Asli dhewe. Iki khusus mesin berarti. Iya, sono lagi mesin iki kok piye? Wes. Cek ya, Mbak ya. Oh, Mbak. 08 Sik, guys. Piro mateni sik? Nomoran. Kenapa? YouTube. Wes tak pateni, Popong. Oh. Kayak sapa neh keluane? Kan iku Mbak sampean cek karena Pak ngantri satu kok kita. Mbak. Ngeri, guys. Dijaluki tong nek ning kene tanda tangannya kanggo nek ning kene. Gratis ya. Yang satu kali juga. Satu kali tak. Habis itu sudah selesai. KTP ku, aku bingung aku kok. Lali, lali bro. Wes, Mbak. Saya Mbak yo. Ya, Wes tinggal nganggo ya, Mbak. ngene iki po gak? Loh, tapi jadi baik kok. Gak usah ya wes. Dilok, Mbak. Mbak wes apal. Oke, Mbak. Best friend banget. Makasih ya, Tak Mbak. tinggal. Guys. Ngawur eh. Oke, kita tinggal kayak Jessica ngenteni ning kono. Kene sing kene barang apa? Ora barang kuwi kita lah barang kepiye kok? Lah ya wis. Wes ayo. Lah kowe tasemku ya kudu lali no kok. Iki mangi golek panggon iki mangi mulai ke kono sampai teko kene. Nek mlebu sampai ping 17. Aku ngubungi tugu ya nek papa. Bangetan. Wes kita nyabrang. Ya ayo mulai Cepu. Enggak, Mas. Mbak. Wewe lah diangkut. Mas guys. Guys. Sudah jadi mobilnya. Eh. Kok kocone ora mbok alokno di sana? Masalah tenan bagi aku ya masalah mau mobil ini sing kocok. Iku gak ada tapi sakit ini merajuk. Iki dibuka masa kita ditutup ora ya? Iso tangannya Mas. Oh iso. Yo apa yang Hah? Lah Mas ini belum selesai toh? Hah? Disuwi? Sekarang aku Jam. Jare wis dadi. Gerboke aku di WA. Tutupnya sampai jam piro? Iki wis 2:30 iki, Mas. Ya ya pas kopi. Lah iya maksudnya kan aku yo sing muter-muter nek. Lanjut amean. Iki tak cekno sapa nek aku teko. Oh, ya terus WA wae. Piye solusine? Masih tinggal porong lah, urung eh? Wis sih. Ya Allah Gusti, ini aku tak telepon Endah sik. Ditinggal loh. Walah guys, guys urung dadi. Jadi piye nae Mas cara jenenge? Hei Mas, jadi piye no? Cek dicek. Sik, Mbak Em tak telepone. Yo wis gak apa-apa Mbak Indah ben. Mas piye? Jadi kan WA, Mbak udah jadi, kita jam 3. Yo aku yo langsung rene guys. Iya lah, soalnya kan kita 2:30, kene kan memang lanjut. Ya kan. Ya wes. Jadinya pun kita menunggu guys. Jadi itu belum selesai mobilnya. Mobil belum selesai, cek dicek kaki-kakine, cek dicek apa jenenge kampas rime, cek dicek lain-lainnya. Soalnya karena yo ben kabeh ngerti lo guys, ku nang nek janji kurang ngono. Cek dicek guys, jadi gimana? Kan dipikir kan yo wis bar to yo, kene yo wis bar nggarap kerjaan Mbak Indah dan lain-lain ya. Terus mari ngono langsung keburu rene karena jam 3 itu sini tutup. Nah, tapi ternyata malah ih belum selesai Mbak Indah sing infone kleru. Ya apa lagi sih? Kene mbek ora niki disediakno deloken sofa sing iso menekuk langsung wis glintongan. Enak lho sofane. Jadi langsung kok tinggi loh, setinggi rawan orang tua. Nunggu guys, dan tadi jalan Mbak kita dapat free nasi dari Fiesta. Kayak nasi sing pak-pakan gitu. Makanan cepat saji. Ya, girl. Iki aku mbak Palupit tok, guys, Mbak Intan melok mobil kono. Nanti kita dapat ini, guys. Oh, ada yang mie, ada yang nasi. Jadi tuh setiap servis tuh dapat gratis satu, satu tok tapi gratisannya. Enak marah macem-macem variannya dan dia sudah lim sesek. Nah, kayak guys, ije di Yo ye. Oh, I'm sorry. Kayak jadi yang masih jadi sikat filternya buat diapakno. Mobilnya cek miring. Ijek. Iya, tutupnya hasilnya malah jam 2, tapi goro-goro yo mobilnya belum selesai, hanya jam 3. Masih Mbak Ewis tidak menerima mobil lagi ya, guys. Ki mang entek piro no, guys, mang karo aku. Nah. Masih ya Allah buka limpek yo. Papat mobil dhewean lho. Oh kan model kursi ini kayak oh kelep-kelep ngono gitu lho. Apik lho. Apik lho modelnya kok kursi ini kok kelep-kelep ngono lho. Masih patang mobil tapi gak limpek kuwi. Lah jadi kenang, wong teko kayak mulai yo menang ae dhewean. Iya. Kuwi. Oh, kayak jadi kayak oli-oli mbek masih, guys. Cek-cek, guys. Yo, ketekan iki yo. Mobil ketekan ini ya. Cerot-cerote yo, ilen kok. Awas ke pasnya pengen isi oli. Ya namanya wong itu ya Mas Sabar. Rai mau isi bensin, Mas. Kan aku pengen bensinku enek aku udah. Masnya kate kok lepok kok gak? Gak lepok, Mas. Tabok pijeti, Bang. Ngawur, mesti rumah tangga ya. Sampai tutup jam 2. Rumah tangga usah rumah. Jomblo. Jane tetep aja jam 2, tapi mbok terima ya wis eh. Dan jam tamu Pak. Iya. Tapi ki mau awake dhewe tekan kene jam Jomblo. Apa nek iki? Tadi ya kan. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Sampai iki nganggo iki. Banyu radiatornya kosong blong. Kosong blong. Mas nek radiator kosong blong iki iso piye? Apa yang terbuka mau? Terbuka ngobrol, panasan. Berarti kita servisnya di waktu yang tepat. Ih, guys, untung yo dicek-cekin ini nek gak diservis kan kita nggak tahu, guys. Gimana yo aku Gitu. pokoknya jalur gas, jalur rem. Terus pokoknya gas-gasnya ben gak ngelendet, remnya ben ora ngelendet. Terus iki yo lempok bapak sama aku sama iki dadine yo. Kayak pomohan. Gebyar banyu. Iya, aku di bayi. Nah, tak pikir mesti dene apa-apa ternyata aku duwe masker kok ditunjuk emang. Berarti kan dene kotor. Jadi sesuk-sesuk nek gak kena ya mbok Aku unjuk ngono-ngono ae. Tapi untungnya masih walaupun wis tutup ya, tapi yo dilayani dengan baik dan sampai selesai. Jadi kita yo kene langganane piye cuman Profesional. Kayak kita tahu nyervis ning kudu merek gak udah Toyota. Itu bengkel, beda merek. Beda merek kan Honda beda Toyota. Iya kan? Ya beda bengkel. Itu apa nih, Mas? Oh, kuwi. Yang rusak emang yang lain kalah. Apa nih, Mas? Ini cerita ini rusak. Oh, alah lempok, Mas. Lah, tapi iso medhun ora iso munggah. Iso nek dipancing. Aku nek lagi aku tak tahu teman rumahnya tapi sedikit juga. Jadi ini konslet. Tapi iso didandani kan, Mas? Iso. Lah nek ini kan mesisan. Soalnya kan kita mau ke Semarang, guys. Terus, Oke, Ben bisa buka kaca depan. iya, ben ra buka lawang e. Kenapa buka kaca harus buka lawang sih? Ini indah ning kene cuma 850. Eh, ori toh tapi. Lah iya. ambek iku. Oh wis. Sing kae wis tau dikenekno. Sing penting kan gak menyebut nama bengkel. Iya, penting minta Pasti ya. permasalahannya cerita ae gak apa. Masalahnya yo ngene iki, guys. Honda iku nek wonge ceritane iku adalah Honda mobil-mobil cilik iki jare iki sering bermasalah iki ning kaca. Yo, Mas. Bener jare Mas yo. Nah, terus mari jebret kita ke sana karena kan ya aku ki nek apa ning Bojonegoro iki ra dhewe, guys, adoh. Nek Doro pun ya adoh. Terus mari ngono, apa jenenge, jebuk iki gak enek. Iki nih servis Honda, enek yo merek lain. Yo wis lah, kene nyoba rono dan ternyata orang wis dandakno. Jarene piye apa pokoknya jare iki permasalahannya yo kuwi mang ora iso adune angel. Terus jebret gang seminggu nih gak minggu wis balik. Rusak nih. Bayarnya pira, Bang? Bare ah. Bayarnya muni ya, Bang? Muni banget lah. Muni. Muni piye? Muni 1 juta. Pletrit 1 juta kok cocok, Bang. Tapi kocok ambek kocok ya oke kayak kocok iki ya kocok ambek kocok tok. Nek ning kene inden 200. Pakai nek ngomong inden gawe ori, apa maksudnya ganti ori neh 850. Berarti kayak ganti baru kuwi 1 juta. Tapi kita ternyata wis didandani. Iya, cik sadane. Cek iso, guys. Dadi cek selamat gak ganti. Ya engko lah. Sajane ya penting gak penting sih yo. Penting lah. Saiki Penting nek gak mau penting? pengen tuku bensin dhewean yo, Mbak, yo. Aku ora muter lho. Ya ora apa-apa wae, Mbak medun. Iya, aku Ngono wae. mudun. Terus mari ngono. Lah nek buka kene iso tak dole nek samudane nek. Piye? Ya kudune ya tetep kudu medun. Tahu yo kae apa sampai grimes kudanan. Oh, tak tutupi sak lo tau, guys. Guys iki Mas Sam tak tutupi sak goro-goro gak iso diunggah nebelas iki. Oh, iki jerone, Mbak. Oh iki ngene tok. Iki jenenge iwak iso lho, guys. Kira apa-apa wis iki, Pak. Iki. Arwana lah, arwanane mae. Apa? Kabar pisan, Mas. Bisa, tak baturi, Mas. Aku apian no. Kabar pisan. Dan apa? Kasih wis tutup, guys. Aslinya wis tutup tapi masih tetap melayani dengan sepenuh hati. Iki kau. Apa? Honda Mitra Tuban cabang Bojonegoro. Ini nih gone apa Jalan Gajah Mada nomor 75 E Bojonegoro. Eleng-eleng. Iki emang golek bengkel iki yo. Dadang. Nek motor pengen sampai iki. Apanya, Mas? Iya mana, Mas? Walah. Partai cilik-cilik. Lah yo, tak beli. Aku iso nyoplai, Mas, tapi ra iso masang. Kapan sekolah? Apa ya, Mas Bien? TSM. TSM apa? TSM. Asti. Lulus kamera, Mas. Lah nek ora dikancani mobilnya piye, Mbak? Apa apa Barenganku iki. Ate takok Barenganku iki. Lah, TSM sekolah. ora, masa lulusnya tahun 2020. Aku pun iya, aku 2000. Iya. Iya toh. Iya. Wes 2003 sampean. Oh, enggak, barenganku berarti. Berarti sampean saya lulus setahun lah enggak aku. Lah kok lah sekolah lo cepat, kecepetan. Iya sih. Nah, iya lah. Oh, Mas sampean sih, Mas. Kanan. Kanor. Kanor. Kanor di. Sampean kerja ning kene wis berapa lama? Ning kene baru 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun ini kok baru. Baru. Maune untuk Nang Tuban. terus pindah. Oh, berarti ning kono ngekos biyen. Tak mulai. Duh, PP Tuban Bojonegoro? Eh, dan ya Mas sampean? Eh, maksudnya Pirang jam ya, Mas? Maksudnya kayak 1 jam. Boyo. Mas, gak dekor sampean nang jalan. Lanang, guys, ya beda mek wong Tuban, wedok. Tuban gini, Mas. Sama berangkat kerja jam. Jam 6.30. Berarti sampean 6.30 iki berangkat oh gak wis teko korone kan? Pokoknya paling jam 8 kurang seperempat. Mana numpak kaya apa kuwi? Numpak kaya apa, guys, guys? Jam yang mono. Lanang, guys, guys. Loh, mobil yang kayak ngene iki nek ilang apa yo kira apa? Pantai cilik-cilik. Dilatih sitok-sitok. Alasan kenapa aku biar cukup pemasaran. Ya karena keganggu. Ya iyalah. Tapi aku biar sempet pengen loh Apa? rebut TBSM. TBSM ini apa, Mas? Mobil motor. Apa motor ya? Motor. Apa kuwi kepanjangane? Apa, Mas, panjangannya? Teknik bisnis sepeda. Nah. Pinter, Mas. Lah tau sekolah kok eh. Aku juga TKN. Sekolah ini, Mas Amen? TKN. Biyen SMK? Burno. Borno. Burno. Burno gak kuat. Borno lo etan. Etan. Maaf ya, Mas, aku kan kok. Gak apa-apa, Mas, nambah durasi. Oke guys, wes finishing. Ternyata menunggunya 1 jam. Eh, Iya, Mehan. ini jam piro? 3.30. Oh, alah. Wah, tapi gak apa-apa guys, ini masih sangat-sangat telaten. Cek terus gue. Diceki sampai tuntas pokoknya. Aku gawe. Iya, Mas. Ukurannya ya. Terima kasih, Mas. Sampai Mas mulai telat guys. Di posisinya udan sisan. Ya Allah. Dicek sampai tuntas pokoknya. Disuwenteri kabeh pokoknya. Di tes drive sih. Tes drive. Dijajal sih. Oh, diputerno. Ya Allah guys. Dures. Ini pengen iki yo pian. Terus mari ngono Mas iki yo telaten pol. Diputerno, guys. Kuwi tulisannya gratis nitrogen cuci mobil lunch. Free lunch. Wes. Ya udahnya dures guys. Wes demikian pemirsa, kita sudah bayar, kita tinggal menaiki saja. Penutupannya Bu Yuni piye? Wes gimana mobil? Wes salah sampai 2 menit kok, jarene 2 menit tuh wes. Jadi teman-teman ya, mobilnya sudah bersih semua. Wes digunakno, wes ready sampai diajak dewe keliling. Semarang. Sudah kita pulang loh, jadi undur nane. Kadang ya terbaik ya Mas. Terima kasih, Mas. Mulai sampai telat, Mas. Makasih ya, Mas. Wes ta, Mas. Nah. Urung kok jan kok. Oh, alah. Oke guys, iki jadi pas sakwise iklan terus kita mampir maem. Maaf yo guys yo, nek semisal apa namanya kontennya tidak tertata ngejlong-ngejlong, ini kontennya ibu ya, Mbak Jess ya. Iya. Konten kita. Iya, Mbak. 3 4 ya, Mbak. Iya. Ini pesenannya udah semua nggih, Mbak nggih. Ada di sini. Ada? Terima kasih, Mbak. Iki ngene Ibu. Iya, ini punya ibu yang tadi yang servis mobil tadi, Iya. Mbak. Ibu yang ngejlong, guys. Ya nanti ben dilanjut di rumah aja nggak apa-apa. Yang penting kan ini ngevlog ke ibu. Entar makan tempe di sini lagi hujan deres, guys.